Dan acara nomor 9 yakni Mawa'idhah Hasanah dalam rangka Haul Kiai Haji Munawwar yang ke-43, Harlah ke-88 dan Halal Bihalal Pondok Pesantren Mansyal Huda Sendang Senari Tuban yang akan dihaturkan oleh Kiai Haji Rajih Ubab Maimun dari Sarang Rembang, Jawa Tengah. Kepada beliau kami hadirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan kathira. Hamdan narju ayyakuna dhambu man istama'na hahuna bisababihi maghfira. Wa narju ayyakuna atharuhu maqbulan daiman mustamirra. Sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman nakunu bihima ahlan lil ilmi wa husnil khitami wal busra amma ba'du. Para kiai-kiai, para sesepuh bini sepuh, sedaya kiai-kiai, bapak-bapak, ibu-ibu, santri-santri, wali santri pondok pesantren Mansyaul Huda ingkang kawula mulyakaken, sedaya kasepuhan khususipun Mbah kula Kiai Haji Ahmad Muhyiddin, paman kawula Kiai Ubab, paman kawula Kiai Baidowi, paman kula Kiai Abdul Manan, pakde kawula Kiai Ilham, sedaya keluarga Bani Munawwar ingkang mugi-mugi keluarga Bani Munawwar dadosana dzurriyah ingkang thayyibah, dadosana keluarga ingkang barokahipun mbah-mbahipun lumeber sedaya, lan mugi-mugi benjang disarengaken sedaya kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawula wonten mriki namung dherekaken dawuhipun simbah kawula wau kapureh derek-derek hormat ngekoli buyut kawula Kiai Munawwar lan Mbah kawula Kiai Abdul Ghafur. Mugi-mugi dosanipun sedaya dipun sapura dening Allah Subhanahu wa taala. Lan manggen sareng besok teng swarga sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan sedaya putra putu sedaya kemawon saing Mbah Munawwar, saing Mbah Abdul Ghafur penarengan dadosono ahlul ilmi ahlul khair selawase. Wonten ngriki kawula syukur dumateng Allah kawula didadosaken putunipun Mbah Munawwar. Kawula syukur Mbah Munawwar kiai ingkang remenanipun ngaos mawon, kiai ingkang ngaji mawon, kiai ingkang remenipun
urip-urip agamanipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Mbah Kiai Munawar yang ingkang urip-urip agamanipun Allah, madhekaken pondok ingkang asma Mansyaul Huda. Mugi-mugi pondok kekalih Mansyaul Huda setunggal kalih dadoso pondok ingkang selawase barokah, ingkang tambah dangu, tambah barokah, santrinipun sedaya pikantuk ilmu ingkang manfaat. Pondok menika perkara ingkang dipun wastani benteng. Benteng artosipun Islam menika saged teng janah Jawi awet boten mati, termasukipun sebabipun wonten pondok. Wonten negari-negari ingkang dipun jajah namung sekedap kadosta Singapura, Filipina, Thailand. Nate Islam ageng wonten negara niku. Dijajah sekedap mawon Islamipun telas. Indonesia dijajah dangu ngantos 350 tahun boten telas. Alhamdulillah keranten wonten pondok. Wonten apa? Pondok. Mugi-mugi pondok niki tambah dangu, tambah barokah. Kula donge mboten pantes. Kula niku mboten pantes mriki cerita kata-kata wonten Mbah, wonten Pak Le, kawula nyuwun ngapunten ingkang sak kata-kataipun. Kula namung nderek-nderek dongaaken mugi-mugi asar-asar menika asar ingkang temerus or andawaken sanak tubuma qaddamu wa asarahum. Kawula kemutan i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Niki dipun maknani kalian Mbah Kiai Lerboyo. I'malu fasayarallahu. Awakmu ngamalo sing apik, ngamalo sing ikhlas, ngamalo sing krono Allah. Kapan awakmu ngamal krono Allah sing ikhlas tenan, wisah ora usah mbok ketokno wong cek lah, suwe-suwe ketok karepe dhewe. Fasayarallah, Allah bakal ningali. Rasule yo bakal ningali, wong mukmin yo bakal ningali. Wong dongakno anake dalu, masih yo ora ketok oleh ketok seneng anake, ming kapan dongakno anake iso saleh. Ketoke karo santri kaya-kaya gak tek open, ming dongakno ketoke biasa wae, ming ilingi teng Allah kada bakale asare dadi apik. Mergo wong saiki ku sing akeh ora pati ngamal akeh, ming ketoke sing akeh. Leres napa mboten? Mentingno ketoke apa mentingno isine? Ketoke napa isine? Ketoke napa ketoke jebule emboh lho. Sementing ketoke jebule emboh. Ketoke akeh. Ketoke ngaji teko tenan, jebule montak-mantuke ngantuk lho. Kadang-kadang ketoke rungono pengajian, bareng ngono kok ning ratan mergo ben ambek nyawang wedok sithik-sithik lho. Niki wis tah ketoke. Sing akeh saiki ketoke jebule emboh. Ketoke mondok ketoke. Jebule ning pondok mergo pindah nggon turu lho ana. Mergo ning omah bingung karepe dhewe ning pondok jebule golek pindah nggon turu. Jebule. Ketoke
ya malu niki masya Allah. Kula-kula ningali Mbah kawula, Mbah Kiai Munawar gadah putra dados Kiai sedaya. Ingkang asma Mbah kawula kiyambak Kiai Abdul Ghafur. Mbah kawula kiyambak Kiai Muhyiddin. Kiai Muhyiddin gadah putra kiai-kiai, Pak Lek kawula Kiai Najib, Pak Lek kawula Kiai Muiz. Mbah Ghafur nggih dados putra ingkang soleh-soleh. Niki kabeh i'malu fasayarallah amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. I'malu fasayarallahu amalakum. Saiki wong sing penting amal. Kapan wong iku lamal mesti balik kabeh. Teng Quran ditulis sanak tubu ma qaddamu wa asarahum. Sanak tubu bakal nulis ingsun. Teng Qur'ane mboten ngangge lafat kataba. Lamuno nganggo kafat kataba nulis wis bar mergo mati. Nganggo sanak tubu bakal tak tulis terus. Mergo nek mudhore faedae istimrar. Bakal tak tulis terus maqaddamu. Ing amal sing wis wong padha nglakoni kabeh. Rupane apa wong kok urip ning donya, ngamale apik, bakale duwe asar, duwe hasil, duwe bekas sing apik. Apa iku pondok? Apa iku anak? Apa iku sedekah jariah? Sanak tubu maqaddamu wa asa. Ora mung saiki tok sampe suk ben. Mulane Quran sijine nyambungaken wa mang salaha min abaihim. Wong iku iso dadi apik, iso dadi saleh, gak iso lepas teko min abaihim. Teko bapake utawa mbae utawa buyute. Quran mboten ngangge lafat min abihim. Lamuna kok nganggo min abihim berarti nduduhno wong iku apik mergo ka bapake tok. Padahal wong iku apik urung mesti teko bapake tok, kadang ka mbae, kadang ka buyute, kadang ka gurune. Mulane min abihim. Mergo ana wong sing bapake gak patek kiai. Ming bae kiai, wong mau dadi kiai. Alhamdulillah. Kadang ana wong bapake gak kiai, bae gak kiai, buyute gak kiai. Lho kok dadi kiai mergo nyantri ning gone pondoke kiai. Mulane Quran wa mang salaha min abaihim. Bapak-bapak no angel. Wong mbok kon dadi kiai kok blas gak ana sambunge karo kiai. Mbah iku mergo santrine, mbah iku mergo seneng, mbah iku mergo keturunane. Diapa-apane iso apik Qur'ane nyebut wa mang salaha min abaihi. Mugi-mugi barokahipun Mbah Kiai Munawar lumeber dumateng kita sedaya. Niki Al-Qur'an. Sanak tubu ma qaddamu wa asarahum. Bakal tak tulis selawase. Gak entek-entek apa wong sing diamalno. Berarti kindudohno wong iku sing penting ngamale sik, ora kok hasile sik. Hasil iku keri, penting nyambut gawe. Leres napa mboten? Penting sholat isik. Kok ketompo ora keri. Mergo kapan sholat temapik mesti ketompo. Tiwas mikir ketompo lali gak gelem ngapik no. Tibane rasedo ketompo. Paham no pembetan nih? Mergo wong niku kadang lali karo ngamale apik. Luwih menteng no sementing hasile apik. Nopo contone kepengen urip enak. Mongko dalan urip enak iku nglakoni perintahe Allah.
tibane lali kepengen urip enak, lali gak ngelakoni perintah Allah, sibuk pengen menakno awak, tibane gak sedo penak. Faham napa mboten sampean iki? Sanak tubuh ma qaddamu wa atharuhum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamim mubin. Niki sesarengan dawan wau kula matur. Sanak tubuh ma qaddamu wa atharuhum, cerita mati. Kiai-kiai marai donga, salah setunggalipun Mbah kawula estri, putrinipun Mbah Kiai Baidowi, kula diparingi donga, kula eling-eling, Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut wa hawwin li fi sakaratil maut. Iki keng Mbah Dowi. Mbah Dowi donga, Allahumma barik li fil maut, Gusti kawula paring ana keberkahan nalikane kawula pejah. Kawula pejah, pejahipun barokah. Pejah gadah netepi agami Islam. Pejah gadah wudu. Pejah setingkah poso. Pejah tetep nalikane ngaos, barik li fil maut. Akhiripun kaulo sause mati nggih barokah, wa barik li fi ma ba'dal maut. Kaulo sause pejah nggih barokah. Anak-anak kula sami rukun. Anak-anak kula sami ketoto. Anak-anak kula sami sae. Omah sing sampun kula tinggal, omahipun diagem ibadah. Asar-asar kaulo sedaya napa mawon niku pondok sekolah tambah oleh barokah, wa barik li fi ma ba'dal maut. Satrasipun wa hawwin li fi sakaratil maut. Sampeyan mun apal napa derengku? Wis ora apal ora apa-apa nggih. Gumku mandi nggih. Wis ora apa-apa senare ora apal cek lah. Wong klu wong weden wae nggih. Allahumma barik li fil maut. Niki kiai-kiai termasukipun Mbah Putri kawula. Marai donga niki kula eling-eling saking Mbah Dowi. Keranten Mbah Ghafur niki nggih muridipun buyut kula Mbah Kiai Baidowi. Mbah Kiai Baidowi piyambakipun ingkang gedhekaken Thariqah Tsatoriyah, muridipun Mbah Aziz. Keranten Mbah Aziz niku gadah rencang kalih Kiai Aziz, gadah rencang Mbah Sueb Sarang, gadah rencang Mbah Soleh Darat. Tiang tiga-tigane ngaos Thariqah dumateng Mbah Murtado Waturaya. Kula wingi makili Mbah Mun khol ngriku, Mbah Murtado Waturaya. Mriki Mbah Dawi, Allahumma barik li fil maut, kula paringi berkah nalikane kawula pejah. Paringi berkah sause pejah. Wahawin li fi sakaratil maut. Dungane mati. Muga-muga napa barokah. Muga pancen mati karo urip niku pancen suwe mati. Suwe mati. Tapi mati diarani urip. Nggih to nggih, mulane ning Quran alha kumutakasur nganggone lafat hatta zurtumul maqabir. Ibarate Quran gak nganggo lafat hatta dakhaltumul maqabir wa hatta dufintum fil maqabir, gak ning hatta zurtumul maqabir. Ra aneh to iki Quran. Awakmu kapan ijah urip mesti lali, pengen ngakeh-ngakehno ning gone donya. Mulane wong kapan lahir, bayi niku lahir biasanya ngeten napa ngeten? Roh kabeh mesti anak nggih. Ngene. Kondutono kapan ijeh urip, niku isih pengen gegem wae. Wong urip iku mesti pengen sugih, terus wae kapan urung mati ya urung pengen melarat nggih. Bisa pengen sugih, mikir anak, mikir putu, mbah kono. Alhaakumut takatsur.
ono sing gak ngene sitok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun critakaken Said Muhammad lahir astane ngeten. Napa ingkang dipun ucapaken Kanjeng Nabi kawitan Allahu Akbar. Kanjeng Nabi niku lahir dawan Allahu Akbar. Engko wong lahir onten sing lahir Allahu Akbar. Lahir oek. Kanjeng Nabi Allahu Akbar. Dudurane nek Kanjeng Nabi niku nyambung terus manaipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mulane Kanjeng Nabi dongane mandi terus. Mergo wong sing gak tau gak nyambung atine dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nyambung terus. Lahir wae Allahu Akbar. Akhire Kanjeng Nabi sedo, Kanjeng Nabi dawan lafat as-shalat. Kanjeng Nabi ku nopo ucapan sing terakhir diucap as-shalat. Nopo ucapan sing pertama diucap Allahu Akbar teng donya. Sedo dawan as-shalat. Dudohno nopo pesene karo umate apa wae awakmu iku sing penting sembahya. Mulane Mbah Ndowi niku nek disambati tiang. Mbah niki lho Mbah, anak kula kok ngakale kados ngeten. Mbah Dewi takoke ngeten. Cung, la iku wis salat ta urung? Sampun Mbah, ya wis salat wae. Pancen ngono lagi digawe ngono. Kok nek wis digawe ngene lak ngene dhewe. Wong lagi digawe apa? Ngono. Kok nek digawe ngene lak ngene karepe dhewe. Paham napa mboten maksude? Lho, sing penting apa? Mbah ya, gini seneng-seneng duit sithik-sithik cek lah wong wis urip lho. Ana wis digawe nek ape mati lah ora seneng karepe dhewe lho. Niki Mbah Ndowi. Niku kula eling-eling mawon. Dadi sing penting napa? Sembayang. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngangge lafat hatta zurtumul maqabir. Sampai awakmu ziarah nenggone kuburan. Jadi isyarah wong mati iku maknane ziarah ninggoni kuburan. Ziarah niku sediluk napa dangu? Sediluk. Berarti maknane mati iku mau sediluk. Mergo mau dijabut nyawane, pindah panggonane. Asale ning donya, pindah ninggone alam barzah. Mulane ibarate Quran zurtumul maqabir. Sampai awakmu pindah panggonan tekan donya mara napa kuburan. Bareng ngono dawuh Allah terusane kok kala saufa ta'lamun. Lha iki isyarah. Wong iku nek wis mati karo urip jebule kok luwih ngerti wong mati. Kadang-kadang wong urip gak roh, apa bapake ning kuburan sampean pirsa? Gak pirsa. Gak ngerti. Kono wong tirakat ben ngerti bapake wapa ning kuburan iku ya wong rodok bento. Wong kurang pengga. Kowe anu ora dikongkon. Ming bapake sing mati iku roh jadi kiai-kiai. Nek roh anake ribut susah ra karuan. Ana ngene ribut susah ra karuan. Debule wong sing mati iku malah kadang-kadang luwih ngerti timbang sing apa? Urip. Kala saufa ta'lamun. Niki mulane ndudono nek anak wong tuwa iku butuh ing ngatasé dongane anak sing wong tuwa wau sing sampun sedo butuh ing ngatasé napa donga. Lah penake kapan anak gelem dongakno wong tuwa barokah wong tuwa bakal balik ning anak mau. Sepiro anak iso nyenengno wong tuwa, sepiro iso ngridakno wong tuwa, mbah piye carane moro-moro barokah iku nemplek karpe dhewe. Niku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mulane wong Jawa pinter. Akhire wong Jawa iku ngerti nek wong tuwa iku penting. Sampai wong Jawa kudu ngerti ing ngatasé wong tuwa. Mbah kula nyeritakno Jawa iku kasek ngerti ana bapak. Bar bapak, bapake neh jenenge Mbah. Bar Mbah sinten jenenge?
bar buyut sinten, bar tangga sinten, bar wareng sinten, bar udek-udek sinten, bar gantung sepur sinten. Wis ana petarangan amoh nggih lho. Ora ana nek gak Jawa, sampean golek bahasa Indonesia. Ayah, bar ayah sapa? Kakek, bar kakek sapa? Sapa? Ora ana bapake kakek, gak ana. Kakek cukup gak ana, wis gak ana. Mulane wong kota gak patek open kuburan biasane, kalah karo desa. Terus napa, Bos? Lagi saiki wae wong desa gak roh kuburane buyute. Wong senari berperso kuburane buyute canggahe perso napa mboten? Ora roh mulane rapati dhe duwe. Wong wae barokahe mbah-mbah iku nemplek nek ngerti mbae. Bae ora patek ngerti ya mbah barokah mbora. Wis muga-muga mawon tetep barokah nggih. Niki ngerti mbah-mbae. Niki wong Jawa ngerti mbah-mbae. Sampai sakmono, sampai cocok wong Jawa karo Qur'ane. Wong Jawa ngerti mbah-mbahe, Qur'an iku nek urusan bapak. Wong tuwa bapak ibarate Qur'an nek nyeluk nganggo lafat ya abadi. Iki Wali Songo pinter. Wali Songo niku oleh ngepasno Qur'an di kekno wong Jawa supaya wong Jawa iso pas mudeng cocok atine Wali Songo pinter. Quran nganggo lafat ya abadi. Contoh nenggone Nabi Ismail matur Nabi Ibrahim ya abatif alma tu'mar. Orang nganggo lafat ya abi. Nabi Yusuf matur dumateng Nabi Yakub, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aitu humli sajidi. Nganggo lafat ya abati. Nek santri ngerti, nek ya abi iku maknane keras. Nyeluk bapak meng keras. Nek ya abati nyeluk alus. Lah cara Jawa nek wong karo bapak niku alus napa keras? Sing alus napa sing keras? Kok sing keras? Kok sing alus? Karo bapak niku muni dalem apa piye? Muni nggih apa iya? Lho kok iya? Nggih. Nggih to nggih? Lho, nggih. Dalem. Iki Jawa cocok karo Arab. Wali Songo ngerti ngene iki. Mulane nganggo lafat ya abatif alma tumar nganggo ya abati mergo alus. Cocok. Wali Songo mulane ditampa sampai semono mergo ngerti ilmu Arab. Dadi padha sakjane. Arab netepno ana syariat. Syariat maknane perahu. Mergo perahu iku kanggo nyelametno. Torekoh maknane segoro. Segoro iku jero napa cekak? Jero. Mulane cara Jawa jenenge rasa, ati. Mergo torekoh iku ning ati, syariat iku pikiran. Mulane ilmu iku nek syariat iso dipikir, nek torekoh gak iso. Isone dirasakno. Mulane la ilaha illallah niku dipikir napa dirasakno? Dirasakno. Ming nek fa'ala yaf'ulu fa'lan dipikir ta dirasakno? Dipikir. Wong syariat babun nikah niku kira-kira dipikir napa dirasakno? Dipikir. Wong maca babun nikah kok karo nongas nangis lali karepe dhewe. Ana wong nyambut gawe ning sawah bakas bab zirok musakoh lan lain-lain kok karo nangis. Kenek sikil pacul yo. Dikile kena apa? Pacul. Mulane gak wong syariat iku gak kena usah nangis. Wong syariat iku apa? Syariat iku dipikir. Wali Songo pinter. Kiai cocok karo Arab, cocok karo Jawa biye bisite ditampa. Syariat maknane prau. Syariat iki dipikir ning pikiran. Wong al-kalamu huwal lafdu niku dipikir napa dirasakno? Dipikir.
Saiki la ilaha illallah dirasakno mergo ati. La eling Allah niku gak kok pikirane sing eling Allah, atine eling Allah. Jawa muni cung keku nek ndek ati sing negara. Leres napa mboten? Pikiran sing negara apa ati sing negara? Pikiran napa ati? Ati. Ora ana wong muni pikiranem sing negara, gak ana guyu wong. Ati sing negara. Mergo ati nyegoro iku padha karo tarekah, maknane jero. Jero saiki syariat wau kula matur prau. Tarekah iku maknane segoro. Molane wong ngalim syariat jenenge alim, wong faham tarekah jenenge arif. Nek arif iku nisbate ati, nek alim nisbate pikiran. Ngilmu donya, ngilmu donya niku ngrasakno donya napa mikir donya? Mikir donya. Wong nyambut gawe ning pasar kok dirasakno merem-merem, nungas nangis, lali karo regane sego beras. Nggih to nggih? Wong ora dirasakno kok, mergawe kok mbok ra, sak mergawe iku dipikir jenenge ngilmu donya. Mulane kapan ana wong ngerti Allah ora kok al-alim billah ning al-arif billah. Mergo makrifatullah. Iku wong Jawa pinter. Bareng kiai wong Jawa pinter, wali songo pinter, ana jenenge ngilmu rasa. Nggih to nggih? Apa ngilmu rasa sing ngrasakno atine? Sing ngrasakno atine? Mulane tareka iku ora kok muk cukup maca wiridan ming duwe ati sing apik. Duwe ati sing sifate sabar, duwe ati sing ridha karo digawe apa wae keadaan digawe Gusti Allah. Niki sing tareka sing bener. Niki wali-waline Gusti Allah. Jenenge ridha. Rega wong nek ora ridha iku ngamukan. Wong saiki ku nek ora rido napa ngamuk. Ya Allah. Wong wiridan tok kok atine urung apik, urung bener tenan. Niki. Niki nggih. Wis niki jero. Niki cocok dadi wali songo nyocoki karo perintahipun napa al Quran. Jadi basa iku ya ana ning Quran. Mergo ora ya fat ya abi ning lafat napa? Ya abadi. Sunan Ampel bareng teko piyambake gawe pondok. Iki rungokno niki mulane selawase niku aja gelok. Selawase sing iso ngeramekno Islam niku Mbah Kiai napa Mbah Profesor. Sing profesor aja gelok. Sing dokter ya aja gelot. Kuliah piye terusno? Ming kok gak ono embel-embele Mbah Kiai angel mbok kon gedhe kowe. Iki nggih. Nggih, iki sejarahe Jawa. Mergo Sunan Ampel iku Mbah Ki, Mbah Kiai napa Mbah Profesor? Mbah Kiai. Mbah Kiai iku apa? Ngaji. Mbah Kiai niku napa? Ke sekolah ya karepem wong wayahe wong kudu duwe kelambi. Kelambi ku es iku kelambi. S1, S2, S3 niku napa klam? Ming kok kelambian tok ora ana isine ya repot. Isi tok ya, isi tok gak ana klambine yo gak payu. Apa nyalon gak dadi, gak dadi mergo gak duwe klam klambi lho. Nggih to nggih? Kudu loro-lorone payu. Kiai ya butuh klambi sithik-sithik. Kiai kok ngontel gak pati payu lho. Ming kok montor apik tok kok bento yo gak payu loro-lorone lho niki supaya wayahe niki Mbah Sunan Ampel. Mbah Sunan Ampel dadi kula matur ning wong iku kudu ngaji. Nggih to nggih? Ngaji pondok sekolah ceklah kapan ana ngajine. Berga ilmu niku gandeng rahmah. Kula matur bolak-balik. Wali songo ngerti ana pondok.
digandengno karo dawe Allah wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Iki aneh, sampean tingali. Wong Islam iku ya ana sing gak nyambut gawe. Ming isih iso mangan napa mboten? Onten napa mboten? Kata kiai juga nyambut gawe jute ya kok lemu ae. Kok iso kaji Mbah Mun iku wis gak mergawe ya koja kaji ben taun sing ning sawah bendina kaji wae kok ora. Onten napa mboten? Onten. Iku umpamane kok ora kiai lah wis dicekel KPK. Ora nyambut gawe kok iso kaji KPK saiki apa kowe? Terus napa mboten? Nih ono Islam niki ono critakno zaman Nabi Zakaria wa kaffala Zakaria. Mulane Nabi Ibrahim pinter. Mulane wong beso nek mati ditakoki sapa bapakmu? Jawabe sapa? Nabi Ibrahim. Mergo Nabi Ibrahim iku ora ono bapak paling iso nata anak kaya Nabi Ibrahim. Critane Mbah Nabi Ibrahim niku nabi sing karo anak ninggali urip kanggo penguripan awak, ninggali kanggo penguripan ati. Penguripan ati ku apa? Maknane ngaji. Ana lahan kanggo ngaji, sementing iso mulang ben atine ayem. Ya ana usaha kanggo mangan bendinane. Niki Nabi sinten? Ibrahim. Wong ngaji tok gak nyambut gawe ya iso-iso edan karepe dhewe. Wong mergawe tok gak ngaji bingung. Niki Nabi Ibrahim. Akhiripun cerita Nabi Zakaria. Ana wong wedok jenenge Maryam dipun pondokaken tenggene Nabi Zakaria. Mulane Syekh Yasin ngedekaken sekolahan estri. Ngedekaken sekolahan apa? Estri. Niki dalil wa kaffalaha Zakaria. Lan nitipno niki sing kang nafsiri guru kula. Wa kaffalaha Zakaria nitipno sapa bapake Maryam Imran, rupane Imran, nitipaken Maryam dititipaken Nabi Zakaria. Nabi Zakaria niki nabi ingkang khusyuk. Khusyuk mung gak ngrepoti wong. Niku Nabi Zakaria. Niki nek dijeruk-jerukno wis deni wong. Wa kaffalaha Zakaria. Zakaria niki ditipun titipi Sayyidah Maryam. Bareng dipun titipi Sayyidah Maryam, bareng Zakaria melbu nenggone Maryam, dadak wis ana panganan. Ceritane tafsir bareng Maryam mangan iku gak tau berak. Ngombe gak tau kencing, gak tau nguyoh. Mongko wong urip ning donya mangan gak berak, ngombe gak nguyoh. Rumah sakit napa mboten? Ndak iki kok ora. Lah dadi apa ngombe lan mangane dadi peteling ibadahe. Lah wong ning donya ngene gak ana. Sing ana besok ning swarga. Mulane besok ning swarga iku mangan ya ora nguyoh, ya ora. Terus dadi apa ngibadah petel karo bojo sing akeh. Ngono tok. Apa rupane bidodari. Wis ngono tok. Niki Maryam aneh. Dipun tafsiri kali ulama kok iso kaya ngono. Mergo iku panganan swarga. Ulama nafsiri panganan iku kapan kotor dadine penyakit. Mulane ora ana perkara sing angel dilebokno ati kaya ngilmu. Mergo carane golek ngilmu iku beda karo donya. Wong golek donya disambi maksiat saged napa mboten? Sakit jute ning pasar njawil wedoan jute ya kok payu. Terus napa mboten? Wong sekolah umum belajar matematika 1x1. Wong umum ditakoki kok isek muni 1 ya. 1x1 pinten? 1.
Ning ana wong ngapalno qala Muhammadun huwa ibnu maliki karo sirahe dekek pupune wong wedok, saged napa mboten? Amblas karepe dhewe ga iso. I Quran kabeh nerangno, mulane akhire Quran dawakan ning gone surat Kahfi fal yangzur ayyuha azka ta'amang falyatikum birizqim minhu. Jerene pimpinane Ashabul Kahfi jenenge Maximilianus. Maximilianus ngomong, "Wis kono golek mangan sampean. Aman golek mangan ming mangane sing azka, sing paling bersih. Mulane mangan niku ora kok karek larange, enake, apike ming karek resi. Apa maknane halal. Golek dhuwit ya sing resik, ora kok nek wae coblosan malah njaluk dhuwit. Iku dhuwit apa lho jajal? Ngono kaya ayo yo andu jajal onten apa mboten ngoten niku. Sik wolane kapan pengajian ambruk karepe dhewe. Ngontak, ngantuk kakean dhuwit mangan caleg. Nggih. Mergo gak cocok fal yang zur ayyuha azka ta'aman. Niku ning Quran wis diterangno nganggo lafat azka. Endi sih paling bersih. Mulane Maryam iki paling bersih, akhire ngibadahe penteng. Niku gak ono ngilmu. Ngilmu agama pancen ngeten, beda karo ngilmu donya. Kula aturaken. Nggih. Mulane Zakaria nyeritakno gadah anak Yahya. Dadi ngilmu agama niku beda karo ngilmu napa? Donya. Ilmu agama iku angel. Ora koyok ngilmu donya. Ilmu donya campur maksiat sithik-sithik ora apa-apa. Mulane ora ana dokter bareng wedoan coplok doktore, mboten enten. Mengko ana kiai kok wedoan coplok kiai. Leres apa mboten? Leres apa mboten? Meng nek dokter ngoten coplok napa mboten? Mboten ije pancet SPD tetep. Meng kok ana kiai kok wedokan kiyaine ilang bajingan dadine lho. Apa-apa kok saiki? Terus napa mboten iki? Angel. Angel. Mulane diceritakno. Dicontohno nalikane Zakaria gadah putra Yahya. Lho niki kula crito niki. Dadi niki ndudohno nek perkara sing kudu meneng niku termasuk e loro. Kapan duwe sejo rabi? Maksude pripun? Tiang niku nek gadah remenan tiang estri, dawuhipun Kanjeng Nabi kon meneng. Dawuh Kanjeng Nabi, "Istainu qada ahwa ijikum bil kitman." Awakmu iku nek duwe pengen karep apa meneng sik. Kapan urung tek cetha jelas meneng? Wah, iso kondo-kondo. Kondo wae ora kenek. Apa meneh kondo? Kondo apa meneh urung dadi bojo wis telpon-telponan tambah pedhot karepe dhewe. Wonten apa mboten ngoten niku? Sing apik kon meneng sik. Meneng dawe cara kitab kon istikharah. Nek wis cocok parani jaluk, nek wis lamaran lagek kondo, kondo padha wong meteng. Niki, lha urip ning donya iku mbuh piye? Wangu kapan wis umure rabi, ya? Kok urung rabi? Petuk konco supaya mesti takoi. Kue rabi kapan? Bener napa mboten? Mongko urung duwe jodho. Utawa wis disenengan wong sing apik meneng wae. Njaluk donga tok panges, tune aja kok kondo-kondo. Yo nek iya, nek ora. Meneng wae. Karuan nek wis cetha. Lah repote iku mau takoi kok mesti kue rabi kapan? Lho jajal. Kada urus-urus sampai apa? Kau nek bareng wis rabi, mesti takoke wis meteng apa urung? Lho jajal. Lerus apa mboten? Kula roh mergo kula lagi rabi krasa kabeh goblok. Tak rasa-rasane. Wah, kula akhirnya pengalaman iki wis saiki. Bareng wis rabi takoke mun ngisi napa dereng? Lho jajal. Kada takok-takok urusan apa kowe? Wong Qur'ane kon meneng wae kok. Sapa contone Nabi Zakaria? Nabi Zakaria niku bareng wis tuwa krasa, "Rabbi inni wahanal 'azmu minni wasta'ala ar-ra'su syaiba, wa lam akum bidu'aika rabbi syaqiya. Wa inni khiftul mawali min wara'i dawa."
Darun Nabi Zakaran dungo yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya. Allah ndawaken nalikane Zakaria nyuwun putra. Istilah Zakaria gak kok jaluk putra ming jaluk waliya. Bahasane anak niku napa? Waliya. Apa waliya? Waliya iku maknane kekasih. Mergo wong tuwa iku gak ana sing iso ngayemno urip kaya dene anak. Leres napa mboten? Eh? Wong ku nek wis tuwa iku banggane mergo bojo ayu apa anak pinter? Anak pinter. Wis gak ana kaya anak iso ngayemno. Sampeyan gadah murid pinter me anake kok nakal sedih. Sedih gak ana wong sedih kaya duwe anak ora dunung. Leres napa mboten, Pak? Kok ana wong dhe anak ra dunung kok seneng bapak ya ra dunung. Oh, kita ki kok saiki ya ana wong tuwa ora du ra dunung. Niki Nabi Zakaria krasa bareng wis tuwa krasa, mlane ora ana wong krasa butuh anak nek wis kaya wis tuwa. Nek lagi nganten anyar ngono kadang dhe anak malah ngerepoti. Ngok-ngok sik lho jajal ngono ku ya ana wong ngono ku apa ape elek. Eh, lek delok kitabe. Niki Nabi Zakaria bareng jaluk dateng Gusti Allah istilahe anak walian. Lah anak diarani walian mergo yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya. Anak iku iso diarani kekasih kawitan nek anak mau iso marisi wong tuane, iso njunjung namane wong tuane. Ana wong tua dadi kiai, ora ana enak anake ya iso dadi kiai. Wong tua ngaji tang teng tang teng lan anake isone remi apa gak puyeng. Yari suni, kawitan iso njunjung wong tua. Kedua iso njunjung nama sekabehane keluarga iku turunane sapa? Wayari sumin ali Yaqub. Ketiga waj'alhu rabbi radhiya. Kiai nafsiri macam-macam. Radhiya ana maknane sing rido digawe piye. Wong de anak bareng de anak wong tuane pegawene tani, anake kok gak trimo muni karo pake. Bapak getun aku dadi anak ambe bapak kok pegawene tani lho. Wong tua puyeng napa mboten? Puyeng. Aku dane dadi anake kiai kok lak uripku leha-leha lho, kurang ajar. Gitu ki. Ana maknane radhiya diridani Gusti Allah, macam-macam. Bareng Nabi Zakaria ndonga ngeten Gusti Allah, dawe awakmu meneng wae. Apa dawe Allah? Romza, nggih. Terus pripun? Wadzkur rabbaka katsira. Zakaria, aku iku meneng wae. Lah meneng mau mbok nggo apa? Wadzkur rabbaka katsira. Mulane wong Jawa muni wong iku nek bojone meteng iku sing apik kudu ojo kakean cangkem ngrasani wong meneng wae. Ewa apa ndungom sing akeh. Kuwi iku meteng kok mateni tikus lho cara wong Jawa. Nggih to nggih? Iku bojo meteng kok mateni apa? Tikus lho jajal iki gak ana gak wong Jawa ngerti kabeh kon meneng wae. Ewa apa ndonga sing akeh. Kiai muni mandi-mandine donga iku kawitan nganten anyar. Mengko nganten anyar ku biasane seneng donga napa seneng metu? Pengen dalan rono dalane tibane ra sedo ndonga ngobas ngobas ngobas. Ku mandi-mandine donga niku nganten apa? Anyar. Kula niku nganten niku metu ae ora oleh kalih mertua kan donga mau lah mertua kok pengertian. Ora ngerti kabeh iki sakniki. Ya Allah ya Rabbi. Kalian nalikane garwa hamil. Garwa hamil niku ndonga sing kathah. Kaya Nabi Zakaria. Bareng Nabi Zakaria netepi kaya ngeten dipun paringi putra. Zakaria niki nyambut gawe. Nyambut gawe. Dadi ndudohno wong ku ngaji ambek nyambut gawe, kiai nyambut gawe gak popo. Wong Zakaria ming ketoke tok niki Zabiullah Zakaria. Akhirnya duwe anak rupane Nabi Yahya disebut Al-Qur'an wa sayyida wa hasura wa nabiyyan minas salihin.
niki isyarah nek wong iku kapan kepengin dadi nabi, maknane kepengin dadi kiai. Kawitan syarate kudu hasuron. Hasuron iku maknane ora zina, ya ora tau kepengin zina, ya ora tau mbayangno zina. Orang lakoni maksiat ya ora mbayangno maksiat. Mergo kono ae santri sing ora pacaran ming mbayangno pacaran amblas alfiam. Paham napa mboten? Nggih. Semua apalo metenteng-metenteng fa'alayaf ulu fa'lan bareng bayangno wedoan amblas fa'alayaf ulu. Mergo Quran nganggo lafaz napa? Wahasuron. Sepiro oleh hasur akhirnya dadi nabiyan wa nabiyam minas salihin. Dusarohno berarti wong iku iso dadi wong soleh tenan. Nek alim. Nek nopo? Alim. Ngerti ngilmu agomo. Yotur ora ahli maksiat iku minas salihin. Sinteniku nabi sinten? Nabi Yah. Ya putrane Zakaria. Disebutno Zakaria akhirnya dadi kiai sing tenan digese nabi. Nabi Zakaria dipun kubur wonten Aleppo. Wonten ngriku caketipun tempat sujudipun Nabiullah Khadir alaihi salam. Mun kuburanipun. Ingkang Nabi Zakaria dikubur teng Aleppo, ingkang putranipun Nabi Yahya dipun kubur dateng Dimasyqo. Akhire barokah. Sampai akeh-akeh wali sing songko Spanyol niku dikubur wonten Syria, wonten Syam. Sinten termasukipun Ibnu Malik sing ngarang kitab napa? Alfiya. Sinten termasukipun Ibnu Arabi. Keranten zaman semanten Spanyol niku riyen lakmun masyhur. Spanyol niku nggene tiyang Islam. Ngantos wonten masjid naminipun Masjid Qurtubah. Niku sing dingge sembayang, cukup masjidnya dingge sembayang tiang kali atau sewu. Kali atau napa? Kapan Jum'ahan niku rong atus ewu. Masjid Senori piro? Ya. Rong atus ewu. Meng bareng sakniki dengan tingali Spanyol wis ora ana Islame, ana ne karean Real Madrid. Barse Lona, sampean paham napa mboten? Barcelona. Dikarek roe mergo bal-balan Spanyol. Mongko biyen nggone wong Islam, waline pirang-pirang. Ibnu Malik, Ibnu Farhun, kuatah niku tiyang Spanyol sedaya. Mbah kula ngriku cerita, jebule keranten napa kok ilang? Ku ilang wali-wali, ilang Islame. Keranten tiang Spanyol niku anti wali plus anti kuburan wali. Anti kuburan apa? Nek ana kuburane wali dibuak. Nek ana kuburane wali gak kanggo. Mulane Islame entek karepe dhewe. Bareng teng Jawa niki nek ana kuburane wali diopeni napa dibuak. Mulane Islame tambah suwe rame napa tambah entek. Heh? Tambah rame. Mulane Islame tambah rame mergo gelem ngopeni napa kuburan, gelem ngekholi, gelem ziarah. Tengri kontek kabeh. Sampai apa ana organisasi sing ape ngentekno ziarah, ora kok ziarahi sing mati, organisasine sing mati. Samane eling napa mboten? Apa sing gak ngolehno ziarah kubur ana macem-macem. Ana MTA amblas karepe dhewe, ya. Tetep wong Jawa ziarah kubur niki. Wong Jawa ngerti nek kiai ku sejatine ning kuburan ijeh ndonga. Dipun buktekaken wonten kiai namipun Kiai Isbat. Menika pondok wonten daerah Banyu Anyar. Menika leluhuripun besane Mbah Kim. Bahkem sarang niku leluhuripun wonten ingkang kuburane teng Mekah. Kuburane teng Mekah niku dadak. Biasanya kuburan teng Mekah niku menawi dangu niku dipindah. Bareng dibuka
dadaan piyambake niku ruko ning kuburan apa ruko ditutup malih dibuka dadak iktidal ngadeg terus sujud terus tahiyat akhir bareng bar tahiyat kasih saiki gak dibuka gitu tau nggih niku mbak leluhure besane Mbah Kim iki kula crito sithik dudono pancen wong Jawa pinter akhire wong kuburane wali sing wis dikubur niku kira-kira diopeni diziarahi napa mboten diopeni diopeni diziarahi saking nemene ana kuburane Mbah Munawar wis do gelem tahlil alhamdulillah jek meneh kuburane Kanjeng Nabi ning gone Sendang malah turu kono kabeh aras-arasen gawe anak alung turu ning kuburane Kanjeng Nabi. Mulane wong Jawa Islame tambah rame mergo pagere pirang termasuk apa ya iku mau wali sing ning jero kubur. Mengke aja nemen-nemen bareng saking percaya ning ngono akhire ngajine ning kuburan terus wae. Lho ngaji kok ning kuburan ya beto karepe dhewe lho. Ngene ya ngono ming aja ngono. Mergo wong Jawa kadang kenemenen. Saking nemene luwih penting kuburan timbang masjid. Niku salah napa bener? Akhirnya pendak gak di duwe ora kok sembahyang duka malah moro kuburan Mbah Jenggot. Oke ono ae kalek kula niku nate diundang yo termasuk ning Tuban iki sithik ora tak didono desan kula niku diundang khol tak tangkleti khol sinten Mbah niku Mbah wonten wit niku nek dilewati tiang kok tiba-tiba dadi dikholi mawon. Dadi khole sapa? Khole Mbah Wit gedhe. Iku ora ana nek gak jo. Wah, iki kenemenen gitu nggih. Apik ming kenemenen. Jadi kuburan iki ya apik, ming luwe apik meneh masjid sembahyang luwe utama malih. Niki Jawa. Dados akhire Spanyol koyok ngono, Indonesia rame Islame. Alhamdulillah, keranten open kuburan, gelem ziarah kubur. Gelem ziarah kubur, gelem dongak nono po lelu, leluhur-leluhure, akhirnya barokahe nemplek. Alhamdulillah. Niki kulo kadose sampe dangu, kulo sithik malih mawon. Niki mendalung tapi dereng. Kulo tingali jam sithik. Terus mawon nggih, setengah rolas pisan. Kulo matur ingkang terakhir niki kulo babakan pondok segede-segede dados Nabi Zakaria wau akhiripun Maryam dipun pondokaken Zakaria akhiripun barokahipun sepundi molane wong iku sing rezekine gak ngira korat karet tanggungane Allah korat karet iku nek ngaji Sayyid niku ngantos dawaken kados ngoten. Wong kapan duwe kitab kok ijen deres ja'ahu rizquhu wa huwa jalis. Lungguh rezeki teko karepe dhewe. Ana ngono iku sapa Zakaria. Mulane keterangan teruse innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Iki barokah e ngoten. Nggih to nggih? Di wong kapan ngaji gak ngira melarat. Ngantos dawuhipun Kiai Said pesugihan iku mondokno anak. Mondokno anak iku termasuk apa? Pesugihan. Mane sing dadekno dalan sugih iku mondokno anak. Dan kula raosaken suwe-suwe wong krasa dhewe. Jebule wong iku nek open karo bojo, ngrasa tanggung jawab karo bojo karo anak. Iku kok moro-moro diewangi karo Allah. Mengko ana wong wis niate wis mbarno anake, mbarno bojone. Delalah kok melarat karepe dhewe. Paham napa dereng sampean? Wong kadang duwe bojo, aja kok terus duwe bojo pepe sing wedok iso kerja mah ngeki dhuwit blas. Delalah sing lanang ya ora pati duwe dhuwit. Mengko ana open karo anak bojo ndelalah kok dicukupi Gusti Allah. Jebule kok kula raosaken kados ngoten.
pun niki Nabiullah Zakaria dados pondok, kula matur Wali Songo Sunan Ampel pondok eko iki macem-macem. Mugi-mugi mawon pondok niki barokah. Nggih, putune Mbah Munawar mugi-mugi dados tiyang kang saleh sedaya, ingkang sae barokahipun lumeber sedaya niki. Les niki mawon lan pondok niki muga-muga sabit daim mustamir. Niki muga kula ngoten mawon ingkang kula aturaken, kula nyuwun ngapunten niki kula ingkang matur. Kula nyuwun ingkang matur niki ngapunten. Iki masyaallah. Kula niki dukon. Niki terus mawon nggih. Niki pondok niki Nabiullah Zakaria alaihi salam. Dadi ana innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Kapan ngilmu gandeng rahmah. Mulane sapa iku kiai? Kiai iku wong sing nyawang wong kelawan rahmah. Niku kiai. Kiai niku wong sing nyawang wong kelawan biainir rahmah. Mulane biyen ana ulama jenenge Abu Ayyub. Abu Ayyub niki dipuntiru dening Mbah Canggah kula Mbah Su'eb. Mbah Su'eb niru dumateng Mbah Kiai naminipun Abdullah Ismail. Abdullah Ismail menika ramanipun Mbah Abdus Salam. Abdus Salam ramanipun Mbah Dolah. Mbah Abu Ayyub menika piyambakipun sanjang. Nek anak santri iku awak, cara Jawane. Nek wong kepingin ngapikno anak, ngapikno santri, ngapikno awak isik. Tur donga niku penting. Dadi ora kok mentingno muring-muringe ning anak bojo santri, ming mentingno ndongakno. Mentingno ndongakno pol-polan. Niki dawuhipun Abu Ayyub. Mulane kula tingali Ki Mbak, Mbah kawula nggih gak muring-muring karo santri, luwe akeh ndongaknone. Luwe akeh ndongaknone. Delalah kok anak putu dadi karepe dhewe. Alhamdulillah, santri dadi karepe dhewe. Muga ndongone mempeng. Ndongone mempeng. Ndongane niki di mempeng. Niki Abu Ayyub. Mbah Su'eb nalikane piyambakipun mondok wonten Mbah Murtado. Piyambakipun wonten sowan dumateng Mbah Dolah Ismail. Bareng ngono kok ngerti. Mbah Dolah niku nginggile dingge pondok daleme. Santri klothekan. Mbah Dolah kok meneng wae. Moko Mbah Su'eb niku asale keras. Bareng ngertos Mbah Dolah ngoten, mboten keras. Mbah Dolah matur anu dados klothekan mendel mawon. Dadi sabare karo santri niku wis entek-entekan. Sami kalau Mbah Dul Karim Lirboyo lan sak pitutur sabar mawon. Dadi ndongaknone niku nemen. Lah wong saiki iku menang muring-muringe timbang dongane. Tibane muring-muringe gak dadi apa-apa. Isine sing dikenang muk muring. Duwe anak ora didongakno sing mempeng, malah nek nangis komplang kampleng. Lho maksudem piye? Luweh menang muring-muring timbang napa ndongane. Mongko didhisikno ndongane. Wongku nek mangan bismillah sik apa mangan sik? Bismillah sik. Semenuga ya ngono nek ngandani ya ana ndongane sik. Atine ndonga. Lho niki sampe ngoten kabeh. Niku kiai-kiai rumiyin. Dadi koyok-koyok nyambunge wong karo ning Allah iku dhisik Allah isik lagi ning wong. Mulane mandi kabeh. Soale apa? Ana nyambunge dumateng Gusti Allah. Ora kok wong tok. Mergo eling kabeh sing maringi apik elek Gusti Allah. Niki ngoten. Dadi sampai semanten. Dadi koyok ngoten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki pondok muga-muga barokah santri ngaji sing mempeng ngoten mawon. Sing kula aturaken niki mawon. Lan kalian anak putu nggih ndongaken ora kok muring-muringe wae, ming ndonga dipun ndongaken. Wis
pancen anak putu iku mergo sing akeh wau kula matur wa mang salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Tur penting sanak tubu ma qaddamu wa atharuhum. Sing penting ku ma qaddamu sik lagek dadi wa atharuhum. Ora ngira wong kune apik dadine elek. Bapak-bapakno kok dadine apik mergo apik. Sanak tubuh ma qaddamu wa asa wa asarohum. Ini kalau mau matur dungo, Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut wa hawwin li fi sakaratil maut. Mungkin mati ini pinaringan mati pecah husnul husnul khotimah. Kemauan lan santri-santri ngaji sing mempeng bab ngaji ini ngilmu melbur teng ati niki angel lan wong ngalamati disenengi Allah. Niku nek seneng karo ilmu agama. Seneng ilmu agama niku wajib. Mbah Karim dawuh, wong iku ra pandang anake wong tani, ora tani. Anake wong ngarit, ora ngarit. Kapan ngaji yo ngalim, penak, pinter, kapan gak ngaji yo bento. Mergo niki wau, wong tuwa iku mok nggawa ing ngatasé jiwa, ora kok mbawa ing ngatasé pinter. Ana kiai ngalim kitab, ming anake kok gak tau ngaji kitab, yo gak iso maca kitab. Ming cara kon maca kitab ngaji cepet isone timbang sing gak turun kiai. Wau kula matur niku ngoten maksude. Wa mang salaha min abaihim. Dadi barokahe ngoten. Ma sabatalil aba sabatalil abna. Niki mawon ingkang kula aturaken niki ngapunten ingkang kathah pokoke niki ngaji, muga-muga ngaji niki pagere napa? Pagere agama Islam pondok ziarah kubur niki. Niki ingkang kula aturaken nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kawula kathah wonten Mbah Pak Lik kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.